nyekel aku kok itu. Warna. Ini adalah makhluk halus ya, wes nang kono. Ayo Mas Pit. Ayo. Mas Manto ayo. Ayo menang kok nyepil kerokane ojo to, kok iso ngawur. Ojo to ngawur. Gendeng. Lanang mbek lanang saru. Bagule wis lanang Mas. Runo lah piye kuwi mbok mono. Rene kok aku bukan runo kuwi. Ya. Sasas bolos, sasas. Kena untung 6 lho sampai menine apa-apa. Iya. Ben krungu kabeh kok. Apa? Info lomba apa nek kuwi? Wis Agustus wis laut sak meneh suwene kok jek info lomba wae kuwi sapa kuwi? Delak foto kepo. Wegel aku. Passwordnya wis lha wegel mang. Yo kalan to. Iki lho wis Desember kok jek info lomba. Iki lomba apa, Cok? Emang wae diganti anu diganti apa? Bola-bola. Macane. Apa? Semuanya macane dulu. Keliman klasik gue. Ayo guys, menangin guys. Kuswanto. Ayo Cah. Marah ya. Mas seleksi be Mas Paijo mau pengebom ning ngono iki ketoke. Pindah rono kok. Solunamu akeh sing rumangsa kelangan. Pendekar info PC bus. Kok ono isin info PC barang Mas Pino kuwi kok. Pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Pendekar kono kene mergo mbela. Ini bus 3K nonton Jos, ya mesti menang terus. Marah iki wis ora duwe anu aku, wis ora duwe. Kowe kalah nguculi gedek gedung bus. Orang ngegiblas kon nguculi gedek gedung ya kanyepen aku kok iso. Mas Bus ya dalem. Lah. Dalemnya nang mbak aku tok ora sampe alus-alusan mbak wong liya Kak Jio. Lomba PS. Mono Desember bolo cok jer golek lomba wae. Desembernya apa? Desembernya D-nya apa? Lamput. Ayo Cah kindarane mau sing duwe kowe. Rawani apa piye nang ngidul rene le. Iki PS nang kene kok mbok aku mung rono Mas. Mas, sampe Mas kopi Mas. Nggih, monggo Mas. Kakakku dijaluk bola. Ya, saf bola saf. Lah itu kok ora. Bukan tak mampu. Sondi Wis kok dhewe jong omahmu awake dhewe. Nyanyi sik marake Mbak Yanti semangat. Ya, dia semangate enggak aku nek cium tangane bagule iki lho. Engko lak jajal to. Ajare nang sing komen pasir regane pira ora bakulan kok iso. Mas duet ropang. Iki ropang udah bunyi sing ndi? kalah terus. Ora tak dol sarung iki kok iso. Wis iso kok dalena. Nah, iki opo? Bukan tak mampu, Bu. Ya sabar. Ya. Kalau terus aku guys, kalian kenapa sih jago? Aku piro, Mas? Cek takok watu barang.
Wis kalung endi sik ya tak tokne kalung kene tak tokno biasane lek kalung aku kok. Sik. Subhanallah, masyaallah. Badutmu, terima kasih bolanya. Sebastian, ayo mas, runtuhkan linknya mas. Sebastian bantu aku guys, triple guys, triple. Oke, aku background guys. Bakul gabah yo, bakul gabah. Wis ping 9 winem bus, delok le. Iki pisan kan Bisa sop apa kilo, kenapa mas? Ayo guys. Sebastian, ayo mas, Sebastian yang gimana? produk cair bolo jaluk duit kayak. Mas Jokes, Mas Ar Kuswantoyo. Ayo guys, kerahkan guys. Kalau terus aja. Sandine diganti bojoku. Bojone mguga mas, sandine apa dek ngono ke mas. Mas Leci ora iso top up di sandine apa? Brimone diganti bojone. Ora ngentekno apa ya apa garai. Keyakinannya nyata. Ayo guys, triple guys. Ayo guys, cocok. Kapan rapi mbak sesona kaudan? Cuk, yang main beli gitarnya gitu. Itu gitaran soal kan nangis gitaran. Halo. Sampai tuku le. Mas Bus bakul jangkrik ya. Jangkrik kuwi no, anu jamu kuwi jangkrik kuwi bolo malape, tapi ontal jare Sombi. langsung. Kan beda no. Lah saiki aku gambar menang nono Mas Leci. Bus. NYP piye? Nyopo? Disingkat barang no. Kata. Mas lagi saiki mas. Mas sami piye wae mas? Saiki mas, ayo masam. Masam iki mas ripo mas, masam. Aduh masamu. Masam. Salaman karo salam. Aduh, rasanya aku gak sia-sia ini karo-karoan. Abot Bus ya. Thank you Masam. Love you Masam. Triple isak loh guys, ngeri. Cocis. Runtuh kau. Ada dia. Aduh. Awak kadang gerges langsung kayak enak semangat banget ya. Absen bro. Aku ayo, ojo ndedek Bus ora ndedek aku. Tetep nyantai. Siapa ngerti ono paus lho, siapa ngerti. Masih 1 menit guys. Tetap jaga di belakang guys. Masam thank you Masam. Mas Leci the best. Mas Badiar Jocis. Apa lho kok kece terus kuwi kok. Lek tuku foto, aduh. Ojo komen atau bolo ya. Safaf, ora kemateng iki. Mas Sunti tetap jaga guys. 28 detik lagi guys. Saling sama Dragul. Wah, dewa dari di kono wah. Sama Mas Batiaru, Mas Leci lagi. Aduh. 9, 8, 7, 6. 4.
nyedeni. Nek menang suwenenge ngono lho. Ya pasam. Iya lah padha. Narene mana dulu, Pak? Raisa, kowe marah? Nah, ayo men nganggo aja gelem. Aja gelem bakule gak nganu. Gak masuk. Ini lah bawa. Ya, cek kalah PK lho. Ini salaman lho. Loh, salaman yuk, bolo ya, Duh. Duh. Harga diriku jatuh ya, salaman balua. Mas banget gue guys, ya Allah mas, and thank you mas. Aku bertemu kepadamu mas. Konsisten aku bolo, konsisten ya. Konsisten lah, mbok kira aku ra konsisten, aku deh sore mempermalukan diri. Lah. Kuno penak yo bakule lanang dek lanang ndaku, bakule lanang aku itu. Mbak kakak mesti. Nah iya. Loh. Acara dong guyu toh. Nah kalah dong guyu kabeh kok. Ya nggak apa-apa lah, kan tadi malam juga aku sama aja. Bakule jenenge luwak. Ono bakul jeneng luwak ya. Ayo toh aja jen guyu wae ditap-tap ngono lho. Kok malah main guyu tok. Jatuh harga diriku beluak dah, aku musuhan beluak nama lagi kan salaman kok. Aduh. Mas Bahtiar, terima kasih. Mama Juliana, teko iki. Mama Juliana cuma menang no. Mama Juliana, ayo Mama Juliana. Pisan oleh topi mang aku. Mama Juliana, makasih Mama Juliana. Ki nyopo lho kumene kok guyu kabeh iki. PC yuk matane ngono PC yuk iki. Ono lho wis 1000 Mas Rianto, skala to, aku kayak iso ngongkon dene. Ayo mbok kono poe iki yo iki jalan iki aku. Badutmu terima kasih. Mas Bahtiar. Mas Bahtiar. Pemain guyu terus. Mbok gak seneng kono. Mama aku, Mama Juliana yo. Terima kasih Mama Juliana. Mas Lexi. Ini Mas Lexi gimana? Masih suami. Kenai Mas Joko aku Mas. Angger kalah lemas. Aku pegel aku. Mas Bahtiar. Mbak Juliana pas nganu tuh, pas kali 3. Pas kali 3 wis dikeis alhamdulillah. Yo ngono Mas Bahtiar. Bola-bola ini kali. Mama Juliana pas kali 3. Jangan sekarang mah, pas kali 3 mah. Pas kali 3 mah. Pas kali 3. Namun kau pasti tahu. Masih salah aku Cinderella kak? Cinderella sing ndi? Ada sebuah Walah kampek tenang lagi yo.
Mama Juliana. Komen ngono kuwi akeh. Kali 3 sama. Pas kali 3. Ayo Mas Rota. Mawarera. Donat kali 3 Mas. Bisa ditunggu. Kini mas bus kalane salim karo Blondo. Blondo ini enggak? Udah urung ngono. Antar duwe. Berarti salim karo koncone sampean sing ning kono. Apa tak jak salaman kok iki kok ngidul Fitri ini sampean lalas saiki salaman aku jan. Thank you Kak Juliana. Ayo Kak Juliana lagi Kak Juliana. Ayo masam. Ayo Mas Riota. Sondi. Ayo. Mas Rota kok ning kono ki mek gundule to piye? Mas Batiar. Ayo mas, kena ndek mas. Bye. Ayo Mas Kejo. Ayo. Salim nek ya aku. Zakir, thank you. Waalaikumsalam. Oke teman-teman. Kak Juliana, sabar sih Kak Juliana. Sabar dulu, kita lihat dia bersalam-salaman. Aman kena? Yo, jangan tuh. Allah. Endi? Aduh. Harga diriku pengen jatuh lagi. Temannya. Apes yo, apes kok aku bisa. Kasih Kak Juliana, Mas Lexi, Mas Sam, I love you. Sungkem to Mbak, aja salah ngono yo. Bar iki sungkem yo. Sungkem. Ngono ki tapi kamu yo cuma ngongkon tok karo ngeki barang. Yo. Nada guyu kabeh. Harga iki jatuh iki bisa. Jatuh ya Ben, jatuh ya Ben. Ayo toh bolo kalau kono lho, kono tak kone apa kono kok iso. Aku skala terus anjay. Kak Juliana, Mas Sam, thank you banget. Ayo. Aja nyeluk sayang, Kak Ape, sing seru-seruan ae guys. Idemu gak masuk. Cari teman. Yo opo nek iki? Yo nanti temani kono. Aneh-aneh komen iki kok aku pegel aku. Ono kali. Padahal sing delok akeh iki lho. Yo kan jenenge wong enak kesel mbok ngongkon ngeki mbok ngongkon tap-tap apa ya gak kesel. Ora kalah terus aku bengi iki sak jalan iki. Nah kalau pengluru. Ayo guys jaga wis langsung 100 Pak. 152 kono dikit langsung ada. Gas yo gas Roar guys. Kalau kau nyeket wong dalan yo ora nek wong liwat ya mono wis dalu. Iso, tapi sak M kok jando. Ayo sak M. Oh, kono wis 800 sih ndak. Mas Ali yo. Triple guys, karung. Karung. Mas Al, ayo Mas Kak Al. Juliana triple Kak, satu aja Kak. Udah triple Kak. Ayo Kak, satu aja Kak. Kacamata satu Kak. Kak Juliana, aduh wis habis Kak Juliana. Kacamata Kak satu. Woi, ketua mlete nek menang, nek kalah. Ngene. Oke, aja dulu. Kak Juliana. Terima kasih dalam sayang. Ora tak ngomel ora. Tak ngomel. Tak blondok pisan. Juliana. Kak Juliana. Aduh. Kak, wis Kak kali 3 Kak. Kilo Kak, tunggu kilo Kak, habisin lo Kak. Pasti Ratu cantik.
Kak. Tap tap. Ayo, tap follow subscribe. Iya guys. Aduh, Kak Juliana tunggu sih Kak. Mas Bahtiar. Lah, ini kalau Kak Juliana. Kali ini Kak Juliana. Tapi, kalung Kak. Kak Juliana, kalung aja Kak. Satu. Buntiran bahasa Ji, asoy. Mas Al, Mas Bahtiar, terima kasih Mas Bahtiar. Turu dek gerdu dah, yo. Oh, kuabe dikeroki ngono kok. Ben penak awakku rasane gak enak. Ganjel kopine kula. Bismillahirrahmanirrahim. Kak Juliana, lah Kak Juliana, kali 3 Kak. Empat. Gue sih gak ngerti, ya wes. Nek keselen tep istirahat kula. Jare itu paksa. Oh, ndak ngene. Ndak ngene kok. Kak Juliana kali 3 deh mau Kak, tapi wis gak kali 3. Yo, ayo Mas Bahtiar Kalisari. Kak Juliana wis gak kali 3, tapi gak apa-apa Kak terus Kak. Parah betul ae, betul apa itu. Keriting jempolnya Mas, yo santai di anu sik di kalem-kalem sik wae. Thank you Kak. Nanti Kak, ayo Kak masih ada Kak. Kaca 500 Kak. Mas Bobin. Kali 5 terang Kak. Mas Putra Borneo, thank you. Bisa ngecer nggak guys? Bisa ngecer nggak guys? Guys, bisa ngecer nggak guys? Guys, Mas Bapak. Wih, thank you Pak. Kali 5 guys. Kali 5. Mas Putra lagi, Mas Putra. Guys, jaga guys. Dikejar tuh guys. Kono 400. Bapak, topi Pak. Mas Irwan. Topi Pak, satu Pak. Kak Juliana 1 Kak. Donat. Kak Juliana 1 Kak. Kalau enggak kacamata Kak 1 aja. Donat. Putra ayo, Masan 1 aja Mas. Kalung Mas. Mas, kalungnya 1 Please cair. Ya Allah Mas. Masam, enggak ngucul. Tulis tap tok Nas menang. Terima kasih. Sing tap jempolnya sampai keriting. Kenapa aku? Kalah mesun. Alah jare sing menantang lho. Sing romantis ini apa doa? Gak rugi jempol ini ya. Terima kasih pokoknya San. Wes AM ya. Matur suwun. Boleh apa? Matur suwun Mbak Meli. Gue ngapain gue? Apa ya? Sik ya. Dok, calane apa dok sing apik dok? Apa ya? Ora ono apa-apa kok ning kono nggarai kok. Senenge ta ora ono calane. Calane ngenean. Apa dok? Nganu. Nyalimi bakule yo. Salamane. Harga diriku jatuh. Iya toh. Kena. Iya. Kuping gue di cewek
jungkir balik mas. Jo. Melayu nih ratan ayo segala ayo. Apa ya, saya. Apa ya, dok? Ya, yo. Cair ini. Zero. Ngene we. Halo gaplet kok. Mas Bus, aku menyerah. Ayo, wes. Apaan dia menyerah? Wes lah, kok iso? Siapa dia? Aduh gatel banget deh. Batu. Rekod. Mas Embus. Ayo kok iso? Mas Embus, aku menyerah. Gua ya harga diri juga. Ngambung tembok ki rahasia ngambung tembok. Gak, carane nganu metu wae, metu koma. Nah, aku teko ratan ra apa-apa. Melayu nih ratan yo. Lah, aku nak maju. Re kupengku ki lho, biantre kok iso. Tapi nek nganune iki luwih kok 1000. Nek luwih kok 1000 aku metu koma, nggo nek kalah. Tanggane bukan tanggane.